Oke, bisa ditambah di sini. Betul kowe betul kandamu cahayo tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu Rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cahayu guyu lali waya lali petong tong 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 yen urung tak trimo ganteng Waduh papa aduh piyung anakmu kaya wong gendong kapan biko paring pitulung iwa cucut lepu neng karung kebacot alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung kandamu cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu Rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cahayu guyu lali waya lali petong tong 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 yen ngenta trimo ganteng Waduh papa aduh piyung anakmu kaya wong gemblung kapan biko paring pitulung iwa cucut lepu neng karung kebacot alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung
tutut lepu neng karung kebacut, alias kaki entek ke sawah getek ke kampung.